besok nikmati mlebu swarga. Sing kandha sapa? Aku Wong murid gelem nanggap ketoprak. jaminane swarga. Kok iso? Kaya wong gundi ngene iki. Heeh. Wis nanggap ketoprak samudra budaya. Iya. Sok nikmati bakal mlebu swarga. Pas aku kok malah ngentekno bondo to, Dik. Lho, lah kok iso ngentekno bondo? Lah nanggap ketoprak ya ini wis kurang luwih wis ana nek 35 juta. Heeh. Lah iya padha karo ngentekno bondo. Lho, ya ora. Piye? Lho, penting seneng. Berarti penting seneng. Iya. Wah, kowe goblok kowe. Lho, lah kok goblok? Wong kok sepenting seneng. Kowe ora duwe dhuwit ya seneng. Lho, ya ora seneng. Lah iya. Lho, maksudnya kaya ngene iki lho, Pak. Heeh. Masyarakat